Para pemirsa regi lombok yang pekenan engkang inggil tentu datang akan bebatan piambak bak menggain katang tani. Milo katang tani tan saku pion jaki bobot saining tanaman lombok meniko. Sawatawes kadang tani ing lalatan karang duet wanosari, tumugi wekdal sak meniko tasin datos akan tanaman lombok minongko tanaman ingkang datos piantelipun. telipun. Manika warni dipun tindakan kangeh nikelakan asil panen lombok ingkang reginipun nembisai ing pekenan. Katos ingkang katinndaken dening paiman sawwaneh kadangdang tani ingkang ngupokoro tanaman lombokkipun ingkang sampun tungkapanen ingkang pungkasan salah setunggalipunkoppio ingkang dipun tindakengi menikomigatoken katan toyo lan ugi rabu ingkang katindaken kandi ajek kejawi mau mengatakanakan rabu organik piyambaipun ugi ngginakan Rabu NPK kejawi meiko piyambai pun ugi ajek ngersih ilahan saking suket utawi gulma ingkang saged ngeridu tuweng tanaman Lombok Ito pun apik petani. Oh, Wong entuk sekentalanoten hmm. nggih juta dikasih pupuk hmm. setiap api si pete. tani ing laladan menika sami ajek nindakaken panen sesarengan saben sedaso dinten sepisan kangge jenis lombok keriting, dene kangge lombok prawit padatanipun dipun panen setunggal wulan sepisan.